Halo, selamat pagi, Mbak. Iya, selamat pagi. Piye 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 piye. Cuman mau nanya apa? Kok potongan di sini kalau mau masuk Hong Kong kok mahal gitu? Ya, kita piye ya, Mbak? Naik perahu GT ae, Mbak. Murah. Aku Masa 3.000 lebih ya kok? iya, jadi gini. Jadi itu mahal, Mbak. Kalau aku kemarin aja Lah anak iya. anakku yang berangkat itu 2.600 aja saya ngomel lah sama Pak kok segini. Terus ya aku disemprot. Kan saya udah bilang mas, sampean nggak usah ikut campur tentang urusan potongan. Jadi ini ya wes aku makanya setiap anak proses nang aku tak kasih gambaran 23 sampai 26. Mentok-mentok kalau Kan dulu datanya meleset 28, aku bilang kayak gitu kan, nggak sampai 3.000 di tempatku. Di tempatku aku bilang kalau sampean oke silahkan, kalau sampean nggak oke ya terserah, sampean cari yang di luar sana nggak ada masalah. Nah, baru beberapa hari saya baru mau nemu yang 2.500 kali 3 ini, mau tak follow up gitu loh. Nah aku belum dapat oh, balasan, makanya belum bisa. Jadi kan yo piye sih mbak, aku gak iso DPT. Nek aku DPT mah 5.000 ae cukup, wis beres. Halo. iya. Indonesia piye meneh mbak, aku duduk jadi Oh, pejabat ya. aku. Apa. Ya, terlalu mencekikkan, kasihan nama yang kerjanya. Nah makanya kalau mau berangkat kan mending ada temennya dicarikan majikan dari Hong Kong, suruh ke agent biar agentnya yang ngurusi itu lebih sedikit. Itu namanya Oh, itu yang harus apa. tanpa potongan gaji itu toh kok. Iya, kalau dari Hong Kong enak misalnya, cuman kan piye yo, harus majikan sendiri yang datang ke agent. Jadi kudu golek majikan Oh, dhewe dhisik nek gak kepingin potongan. Jadi itulah dan ceritanya. oh, Samen gak ada catatan apa, kan ada itu PT yang apa namanya gratis. Samen coba aja itu. itu enak Gavco itu loh kok. Karo anu Parko laut iku lho. Coba samen coba ke situ aja. Tapi potongannya kok aku teh kok ini kok ning sanding sebelah omahku kene iki Ya. 3370 iku potongannya 4 bulan. Lah aku tanya tuh kok mahal men to. Heeh. Nanti dianu dimusyawarahkan lagi, ngomong ngono rata-rata ya segitu kok mbak, ngomong ngono. Tapi terlalu mahal itu ya rata-rata loh 1.600 sampai 2.500 2.300an aku ngomong itu. Hmm. Kalau tempatku masih segitu kan, tapi kalau 3.000 aku nggak ngerti. Tapi aku barusan dapat screenshotan juga anak 3.600 malahan. Jadi gak nombor duit belas itu. Oh, Nombor duit mau 100 ah. Dan itu 6 oh bulan. sidik lah kok. Apa? Cuma sedikit kalau no anu terima nih. Sisane maksudnya. Lah iya. Karena sekali lagi piye, aku gak DPT mbak, aku DPT. Makanya sampean coba yang gratis itu tadi loh yang sampean sebutin. Sampean Ora datang. nek ngene kok iki anune ngendi? Ora ono PT-ne terus piye prosesnya? Jare sopo kayak nek PT ini. Enek aku PT ini mbak, sing tak budal no. Enek petang puluh Oke, limo. ngene sampean anu ngendi? Bekasi. Bekasi. Yoi. Oh, Jakarta nan kono kok aduh sing daerah kene gak ono. Mbak, proses ek iku ngenteni nang omah mbak, ora usah ngerek. Budarono iku nek visa medun. Lah iya. Lah gak Loh, sampean maksudnya ora wiri no. sampean visa medun iku sekalian budal, sekalian tiket pesawatnya sampean budal sisan kabeh ngono lho mbak.
Oh, gak anu PT to. Suraka atik wong X kok lapo X duduk manis di rumah. Gara interview. Oh, berat. Lah nek anu kok paspormu kan wis mati kok. Ya sampai nanti kan gini, setelah dapat majikan ya kan, proses ID namanya. Jadi daerah sampean mana? Nah, nanti PT ku akan menyarankan sampean untuk pasporan di daerah terdekat sampean. Nah, begitu enek sing ngeterno kan. Nah, begitu enek sing ngeterno kan paspornya langsung sing jupuk duduk sampean, sing jupuk kono. Nanti wis paspor langsung budal nang Jakarta, sampean langsung mulai neh. Nah, terus diproses bisa medun. Nah, baru PAP dan mau berangkat. Lah di situ tanda tangan, potongannya sakmene. Jadi mereka kayak gitu membicarakan di awalnya. Makanya sampean tak kandani saiki. Aku kemarin kan ditakoni ambek arek-arek potongan-potongan aku ndak ngerti, tapi begitu aku wis ngerti anakku sing enek terbang loro sampai telu sakmono baru tak omongno. Kisarane iku mang 2.300 sampai 2.600. Kadang maksa nek datane gak lengkap, gak komplit beda nomor apa bleketek lah macem-macem sing ora pas. Jadi di 2.800, 2.600, tapi gak sampai 3.000 ngono lho. Lah nek sampean ngomong enek sing sampai 3.000 ya istimewa, berarti wekku cek lumayan mending gitu loh. Terus tapi termasuk menamu sik murah ngono ku. terus aku bilang, "Mbak, sekali lagi ya, potongan bukan wewenangku, bukan hakku, ya kan? Cuman sampean tak ceritani nek sampean arepe nyabang ngalor ngidul ngetan ngulon monggo gitu. Ojo kepatok nang aku. Soale saiki majikan saiki ya setengahnya muafan-mafan gitu loh. Nek iso gak proses golek duit nang Indonesia ae, gak usah mrene nek wis sampean wani-wani rene wis tatak wis intine wis ojo ngrundel, ojo munyer-munyer. Kecuali aku dadi presiden kayak Jokowi apa aku dadi koncone Kaisang apa koncone Gibran kan aku iso omong-omongan sampe Pak Jokowi. Pak arek-arek iki lho potongane kok sakmene kan ngono. Masalahe kan aku gak duwe gak koncoan karo Pak Jokowi, ambek Gibran ambek sapa ambek anake Kaisang kan gak koncoan ngono. Potongan kok anjuk nang potongan kok anjuk nang presiden ya. Kok nek rata-rata nek Hongkong anu proses mana nih anu kok kontene suwira kok. Enggak lah, nek sampean gak kakean milih majikan ya cepet, Mbak. Oh, kok tergantung nasib kok kowe. Lah, sebenarnya menurutku nasib enggak. Nek sampean selalu berbuat baik, baik hati dan tidak sombong, ya cepet majikan nelpon. Nah, sing gare luwih cepet meneh nek datane sampean iku disebar nang agene nek 5 apa 6. Cepet neh iku. Makanya aku ki saiki lagi biodata teman-teman. Jadi tak serahno nang langsung breng 5 agent ngono lho. Mbuh agene kok nggih PT Din. Aku tak ngomong yo. Kenapa? Tak ngomong. Seumpama aku mlebu PT kene terus agentku sampean ngono piye kok? Melu Mbak Yuni kuwi. Sampean gabungan karo Cece Yuni ku. Yo, aku duwe dhewe. Gawe koncoku. Sampean ajennya apa? Baru 2 bulan jalan. 2 bulan jalan. Oh, hitungannya sik ajen anyar. Yo no, tapi kan wonge kan wis 21 tahun ngurusi agent dan aku seneng karo wong iki gitu loh, wong Indonesia. Kantore cilik gurung tak gawe konten. Kok makane arek-arek iki kate takon kan. Ku arep tak gawe konten. Jadi enggak ada masalah. Sampean coba niku mang lho sing gratis-gratis dhisik iku mang lho, sampean telponi. Kok aku ki kok gratis iki gak terlalu gratis no yo gak penting ki siji kok tarang sithik gak apa-apa nomor siji tanggung jawabe ngono lho kok. Nah, saiki ngene lho, Mbak. Ya, maksud aku sekali lagi, sampean surveyo barang rono, iya kan? Wekku iki gaen pilihan terakhir nek sing wis gak enek pilihan lain ngono lho. Maksud enggak? Maksud. Lah nek masalah tanggung jawab dan segara kalir, saiki tak takon ambek sampean, selama sampean nang Hongkong enek meh staff agent sing munggah sampai nang YouTube. Nek gak aku karo Miss Unicorn gawean. Gak enek. Rata-rata loro kuwi tok. Rata-rata kan tertutup, ya kan? Kok nek arek telepon gak direken, enek arek sambat diseneni, iya kan? Lah nek aku, arek sambat ya tak kontenin, bener gak? Lah, bener. Lah aku diingi kok. Takut nang PT sebelahku ki. Sampean biyen pernah nang Hongkong, Mbak? Melu PT ne sapa apa anu PT Bandung anu ne
Miss Yuni kuwi Hmm. ya tak anu iya aku yo meneno berarti sakno kambek iku sapa jenenge sampean ki Mas Lho, Sopo-sopo, dhek no? wong PT. Oh kan anu kok sampean kan mlebu YouTube iki kan rata-rata kan wis menyeluruh kuwi anu kabeh Ora kabeh wong-wong. maksudnya wis viral ngono maksudnya agensi viral ngono padha dideni ya kok kan maksudnya yo ora mbela majikan kan rata-rata ya melindungi para mbak-mbak ngono lho maksudnya kok. Iya. Kalau memberi keadilan ngono lho kok. Aku kait Maksudnya krungu. perjuangan. Heeh, aku kait krungu sampean iki lho. Aku kait krungu sampean muni iki lho. Tibake aku ketularan pisan munggah. Yo gak apa-apa to kok. Intine ya awake dhewe anu karo wong yo karo promosi ya terus ya karo mbelo anune para TKW kok. Iya, nek aku prinsipe kan gak kepengin maksa, Mbak. Aku prinsipe. Dadi sing penak sing endi nek wis kadung ambek aku ya ceritane ngene dan pahit tok ceritane. Tapi ya sekali lagi nek wis mlebu tak urusi ya nek sesuatu sing misale kaya penganiayaan, kaya apa nek dipaido, diceladu. Wah, wong Hongkong kan ngono to, Mbak. Wingi malah enek sing aku juga suwe ngono yo bisa ngerti lah Om. wingi kan enek sing disawat serbet iki aku wis rada panas iki. Cuman ambek gak oleh kontak nomor nek duwe kontak nomor tak kongkon gawe kamera, tak kongkon HP. Jadi bantingi sesuatu, nguncalno sesuatu nang awake dhewe, sesuatu walaupun barang itu enggak berbahaya, nek dhek duwe bukti tak kon pokeng karo polisi. Aku bilang wani apa ora? Nek wani ayo digas. Nek ora wani sak karepmu, mesti tak takoni areke. Ngono lho, Mbak. Heeh. Makanya aku besok iku kan karena nang Bandung aku kan enggak dikasih apa ya nek ngarani ke kartu sing iso ngewangi arek-arek nang nggone labor gitu kan. Jadine aku gak iso bergerak lah nek sing nang anyar iki harapane aku duwe gitu loh. Kalau duwe ayo no, enak apa-apa bleset ayo aku juga pengen tak kontenin ben arek-arek bodo pinter kabeh ngono lho. Terus pokoknya ya pesanku sampean yo ate budal karo aku apa ora karo aku nek interview besok usahakan karo majikan sampean ngomong karo majikane dhewe dan usahakan sampean ngerekam pas interview jaluk tolong iku halo Heeh. sampean krungu Iya Om. Iya Om. Krungu. Aku njaluk tulung jadi nek sampean kok interview usahno kembek majikane dhewe terus mbuh golek HP tanggane, HP koncone, HP selingkuhane, HP palike terus direkam omongane terus gawe datane sampean dhewe disimpen besok-besok sapa ngerti budal jaga kungkung ambek bubuk teko rene dikongkon jaga asu 20 kan ngono kan repot kan Yo kan gak sesuai kontrak kan iso dianu iku. nah iya tapi kan arek-arek enek sing gak ngerti apa-apa to Mbak wis pokoke jagone Kan iku ngene rata-rata sing gak ngerti iki anu to kok sing ngerti kan berarti kan rata-rata sing urung berpengalaman. oh Tidak jare sesuai sapa kontrak. Mbak jare sapa enek sing 8 tahun nang Hongkong ayo malah keblondrok yo enek kok oh aja salah saiki agent kan pinter-pinter saiki makanya aku pengen mbak sampean ngene iki sing pinter dudu aku bisa dipahami kan nek sampean sing pinter kan enak cuman ya nek potongan iku negara jadi melok mesti PT-ne iki kan yo negara lah wis nek musuh negara wis kalah aku wis ora duwe daya kecuali aku iso duwe PT dhewe enak nek duwe PT dhewe laris aku paling mbak yo kira-kira lagi tak pikir soalnya nek duwe PT dhewe laris paling 1000 Yo laris. Penting ki siji kok. piye Yo bener siji ki iso nganuni. jadi wingi enek cerita sing apa gratisan iku yo Maksudnya kok sing penting apa sendat-sendat lah internetnya sampean iki sinyalnya rada anu. ya wis apa meneh sing sampean takoni pertimbangkan nih saya jadikan pilihan terakhir saya jadikan pilihan paling terakhir nek wis gak nemu nek selama sampean nemu sing luwih apik monggo Oh nek aku ki nek anune nemu sing luwih HP sebenarnya ki ora kok. Aku tak Dewi ki kan SMS WA sampean to, jajal tak tekok.
Sandro njajal apa Miss Yuni, nek Miss Yuni kan rada sibuk paling nek anu sampean wae. Nek Siap. biasane kan rada nek WA kan rada cepet anune respone. Yo ya cepet kabeh. Aku kan Langsung tak heeh telepon. ceritane kan aku balik dari Hongkong tok toko. Lah aku ning omah kan iki 6 tahun. Nah, Lah aku arep proses maneh. Sik iki sik tekok-tekok PT. PT sing anu ki sing cedak kene iki yo ana loro jene iki. Sing tak parani sik siji ku. Lah aku teko potongane piro? Piro Mas? Potongane yo semono, Mbak. Lho kok larang men to. Aku ngomong ngono. Yo rata-rata yo semono, Mbak, ning ngomong ngono. Sip. Ya wis. Sampeyan tonton kontenku terus sampai kok aku nyeritakno sing potongan sithik. Nek sampeyan pengin ndang cepet ya iku mang. Nek pengin ndelok ceritane sing potongane rendah ya sik aku tak cross check sik wong-wong iki PT-ne bener-bener 3 wulan apa ora. Nek bener-bener 3 wulan kan keren. Halo? Heeh. Sampeyan nang ndi sih omahe? Aku mah Jawa Tengah iku. Oh, Jawa Tengah iku ombo Mbak, enek Magelang, enek Purwokerto, enek Kroya, enek Cilacap. Purwodadi Grobogan. Walah, Grobogan. Dalane corblok iku biyen dalane ra usah tak liwati. Iya paling. Mulai teko. Lu sama tau kan bareng kok. Lho mulai teko. Iya, anak buah. Heeh, teko Semarang iku aku ngewetan sampai Demak, sampai Grobogan, sampai Ngowetan, sampai Sragen. Yo marani koyo sampean-sampean iki biyen, kan bojoku ejen biyen. Jadi mari teko Semarang arek-arepe budal tak parani neh Sragen. Jadi langsung loro. Biasanya sampai nang Tulungagung Trenggalek ya tak parani. Biyen pas bojoku dadi ejen, pas aku cek nang Indonesia. Pas ID ku gurung beres. Nah, saiki wis beres nang kene wis. By phone ae. Nek gak tak pewarani sampean. Tak proses dhewe, tak terno dhewe. Tak terno pasporan barang. Buka di Indonesia dan sugih wek kok. Ora, Mbak, ora penting masalah sugih. Sing penting iki berkah, Mbak. Awake sugih. Lah yo awake sugih tapi diri batin karo wong, mangan iki gak kolu, sesuk kena stroke, kena depresi. Aku ngrasakno penting mlakune to kok. Lah nek mlakune lurus yo gak santi dianu wong to. Iya, makane aku mending dicelatu dilokno Sandro kowe nggawe apleke diamput. Nah, aku seneng. Dadi wong wis melampiaskan tapi nek dibatin iko lho. Gone Sandro iku. Jemarak nulurake. Nah, mangan keseretan, Mbak. Iku mangane tak wanti-wanti, mangane tak atosi aku nek ngomong nang ngarep. Nek anjene arek sik panggah maksa proses karo aku ya anjene rezekiku ngono lho. Paham kan? Paham. Jadi pingin ya iso dadi kanggo wong kanggo ngono lho, Mbak. Sing kanggo gawe karo liyane iki kepingin, tapi ya muga-muga didongakno iki kok sik ana omong-omongan ambek Miss Yuni muga-muga iso nang Indonesia iki beres ngono lho, iso ditata genah apik ngono lho, Mbak. Amin. Sampeyan dongakno. Lah, nanti pasti tahu nggahno ngono dadi ben proses bersama teman-teman dengan biaya murah, 5.000, 6.000. Potongan 1.000 6 bulan itu kan muworo kabeh nang nggonku lah. Kan ngono to, Mbak. Sampai omahe be. Parani bocah-bocah. Halo? Halo. Lah kok nek komone melu gunanmu iku anu kok. Kono proses pasporan gawe dhewe, paspor kan mati kono gawe dhewe an biaya dhewe apa sing nanggung anu sampean? Yo saiki terserah sampean nek gawe dhewe ya potongane gabung dadi potongan gaji kuwi. Nah, nek gawe dhewe ya pres potongane, nek sampean gawe meneh ya potongane ya si include. Makanya kan sekali lagi ngono lho. Jadi wis mangane ditimbang, diwolak-walik, disurvei, ditakokno kiwa tengen ngetan ngulon disor dhuwur. Gak ada masalah, Mbak. Wis sing penak ae menurut sampean. Soalnya nek sampean penak, aku nampane ya seneng. Nek sampean wis mules, mumet, ndase kepikiran aku wingi sampai 3 dino ya aku.
Ternyata sing komplain Lah nyapa? arek siji 2.300 potongane. Aku biyen dikandani Lah sik. iki 2.300. Lah yo Lah aku iki nek paspor mati. Engko beran medika, yo wis pas gawe paspor sebarang wis tanggung jawab sampean ngono yo maksudnya. ora iso tak pestekno karena sing ngomong kan wong PT Oh, belum duduk pasti aku. Iya, kan aku wis ngomong antara di 2.300 sampai 2.600 mentok-mentok 2.800 nek sing bleset-bleset apa jenenge dokumene sembarang alir ngono lho maksud aku. Dan Oh, aku lengkap maksudnya. ya terus aku iku wingi nek sing budal tak delok sakmono arek telu, sing siji komplain. Lah sing komplain iku malah potongane paling rendah. 2.300 komplain. Nah terus aku ngomong 2.800, 2.600 saya meneng ae sampean 2.300 komplain. Oh iya terus bareng dino iki mang dek ngirim enek sing ngomong 3.300 malahan. Bah iya Mas iki tambah akeh. Nah, makane sampean aku kon kudu piye? Kurang syukur pire sampean oleh sakmono wis syukur aku ngomong ngono. Alhamdulillah. Ya alhamdulillah Mas. Aku terno ya sesuk arep nggae SIM Hongkong, pengen belajar nyetir. Aku ngomong ngono. Dadi aku wis gak iso ngomong apa-apa, Mbak. Masalah potongan iku. Aku gak iso, makane lagi tak pikir piye carane ben arek-arek iku ya enak, ben aku gak izin ngono lho, Mbak. Iya. Madhep arek-arek iku apa kok? Dilok-lokno. Sik permulaan maksudnya. Lah iya, aku iki sik noto maksudnya. Heeh, cek bener-bener ajar, belajar bener-bener donya koyo ngene iki piye ngono. Nek aku ndelok taktike ajenku sing biyen ki ngene kok. Piye? Wonge kan asli wong Solo. Lah, wonge dadi residen Hongkong to, wis menetap nang kono wis pirang-pirang tahun to. Suwi lah wis puluhan tahun. Ibarate wong iki buka kantor dhewe ning ning SPB kono. Lah wong iki gabungane karo PT Indonesia. Lah kuwi engko sing agenku sing ning biyen sing ning Hongkong biyen. Engko dilebokne kono potongane kono sing agen engko terus sing proses kono wonge. Engko proses imigrasi. Biyen ki wong kecil Om, kok saiki lho malah dadi wong gedhe kok. Ya Mak. Siji. Enggak apa-apa sampean coba. Beke murah nang dhek kan. Sampeyan lho iki ada kok ning kuwi. Apane? Sing ajenku aku ki nyeritakno ajenku sing biyen, saiki aku yo gak ro kabare ajenku kuwi. Yo kan enek jenenge sampean goleki. Wong Indonesia kan? Wong Facebook kan. Wong Indonesia kan? Solo. Hah? Wong asli Solo. Wong asli Solo. Beke sampean WA aku. Orang aku ki ngomong ke biyen agenku ki wong Solo kuwi to po. Iya, makane Mbak rungokno aku ngomong kan jirene saiki wonge dadi gedhe ya kan. Wis oleh residen BE sampean jek eling jenenge ibu sapa tak golekane. Engko tak petukno nomere sampean BE pisan aku iso nang DE iso murah. Arek-arek kan iso diguwaki runo. Nulungi bocah-bocah ngono lho, Mbak. Wong iki yo larang po, tapi ini yo tanggung jawab ngono lho nek sing biyen. Saiki orane aku yo gak ro. Oke. Jadi kayak gitu, wes. Sampean pertimbangkan dengan baik dan benar. Ya. Pokoknya saya jadi pilihan yang terakhir golek info-info wis mentok. Gak enek sing luwih sip baru. Woi, aku proses karo dirimu, Mas Bro. Oke kan. Syukur-syukur kok aku sido sing 2.500 ping 3 tak telpone. Oh iya bisa. Walah ya wis. Tapi ya aku rada gamang ya sakmono wonge kira-kira piye. Pelayanane apik apa elek. Kok nek elek ya padha ae kan. Tapi kan nang kene wis kene sing nyekel. Nek nang kene wis mesti karo aku. Makane kan aku gurung enek sing budal, mari enek sing budal meneh tak parane nang bandara tak konteni. Ya, semangat Mbak ya. Sampeyan timbang-timbang. Golek sing gratis. Heeh, sing gratis iku lho sampeyan telepono. Kan enek nomere biasane Dek. Aku sing gratis ki kok gak biasane sing gratis ku nek enek apa-apa ki diabaikan kok rodoan. Pinter sampeyan pisan. Oke lah. Oke. Sip.
Ya oke, heeh. Suwun ya kok. Ya, wis kontak-kontak ya, sehat selalu, Mbak. Tak tunggu di Hong Kong nanti. Iya, amin. Tapinoan kita. Iya. Oke? Oke. Sehat selalu Mbak Assalamualaikum. Iya, amin, Bu. Bye bye. Waalaikumsalam.